ngene Masih. Aku seneng urip ning alas Wisomarta iki. Hawane adem, angine seger, isih akeh tanduran sing ijo royo-royo. Tur banyune bening, seger yen diombe. Bener Masih. Mula aku karo kowe iki kudu bersyukur marang pangeran. Mergone wis diparingi uripe sing nikmate sing kaya ngene. Lah carane bersyukur piye, Dik? Oh, kamu nanya. Kamu bertanya-tanya. Kamu mau tahu model rambutku model apa? Wong edan. Aku kuwi dudu wong edan nanging aku kuwi kidang. Oh iya deng lali aku. Bocah elok, cerdase kliwat ukur kok. Iya, Mbak Mimin, Mbak Apri mriki, Mbak. Ayo. Simpang Limaria, lapangan Pancasila, Semarang Kumandang, Pranoto Serbaguna, suasana rakyat rakyat gede atine, ing Jawa Tengah wis rampung ambangun, jero kutha Mbak Mimin, Mbak Apri. Injih. Kangge menyiapkan generasi tegese awake dhewe niku lho mboten mungkil sepanjang jaman iki dadi seniman lak mboten. Nggih, wonten regenerasi. Nah, lah napa niku teng sanggar kula Madangkarang Griya niku alhamdulillah siswa dari jurusan pedalangan, karawitan, tari, kalian sindenan menawi dipun jumlah niku ada 105 anak lho. Tari, pedalangan, karawitan, sindenan 105 anak. Nggih. Wonten sanggar Madangkara. Inggih teng mriku. Dados supados napa to tujuanipun? Mangke mboten kepaten obor tetep ada anak-anak yang akan memegang tongkat estafet melanjutkan untuk mengibarkan bendera budaya di Nusantara. Ngoten niku. Ana regenerasine ngono lho. Kudune sampeyan ki duwe generasi, ngoten. Sih, kula jan nipuk-ipuk. Pun kathah ting tlecek. Kar kula Mas Taslim kuwi kula nek Klaten kan golek dagelan sok bingung kula kan gelungan ya ora gugu Mas Taslim. Ketok emang nek gelem-gelungan mah ayu Mas Taslim karo lah iya malah wis menang kulitane kono sik kok. Aku ki apa aku wis jongkok ya, Pri. Rakyat aku gatekke jinemane apa anu kita mau sing apa cek mong bliso klakon kon ngono. Liyane kok ora nyandak aku ngono ki. Sing ngarep ora ngono kaya bisa klakon ngono sampean dua kali kone tok. Kok ora nyandak aku ngono ki. Karepku ya sithik-sithik ayo sinau karo sing enom nggih mboten napa-napa ora kudu. Wong tua mesti luwih pinter mboten sak urarane kok sinau kali sing enom. Lah nggih, kula ya ora kok kumalungkung kok jumawa kok tak candhake ketok kok sing anu bisa klakon kon kan. Kualah ya niku mergo wong pikirane ngeres dadi niku. Lah nggih kok. Mboten ngeres lah. Candhake tambah umurku anyane nek kaya mriki rak mung sinau lan sinau. Nek kula kapan ngenake butuh, kapan jatuh angsuran, kapan arisan, kapan tilian, kapan ngemong rasa, nggih to direwangi lho. Lah mbok pikir tak gur kon-kon nek ngene arep turu jangane rung diinget-inget jangan. Arep turu sesuk sarapane bojoku karo keluargane apa ya. Sangune sesuk anak bayar kuliah pikirane tekan ngendi. Dadi wong wedok iso dadi manajemen, akuntan, madrasah, ngemong rasa, iso toleran. Niku lek wong wedok. Nggih. Lah jenengan iki imbanipun. Oh, imbanipun. Nggih sing sabar turane malam Jumat kliwon ndek. Mereka nggih sinden-sinden ngoten niku teng Sanggar Madangkara nggih kathah. Menawi mboten lepat niku enten 30 ya Bu Kesi ya. 34 anak-anak. Nggih. Pokoke SD, SMP ngoten niku. Nggih, ngoten niku.
niku menawi SMA sing pun niku. paruh baya kados kula tasih ngangsu kawruh tasih pun kepareng. Lah kowe iki piye to, Lek? Wong wayah sinden kok wis tuwa lagi latihan, kok wayah payu mati. Lho iki jenenge nggo ngrendahke awake dhewe aja jumawa, aja kumalungkung ndelek gladan nggih Pak Dalang ngono ki maksude ora kok kula pun iso mumpuni ngono Lah wis ora. tuwa lagi latihan. Pas iso wayah iso sinden mati. Dadi ngeten, anak kula niku mboten nate kula latih, dilatih bukesin niku nggih langka. Ning mergo lingkungane sudah terbentuk. Niki anak kula wedok rangkung. Dik rangkung. Niku yen bapake niku mayang karepe arep melu terus. Napa pancen dados kodrat napa uripun? Yen anak wedok kemeti kelete karo bapake niku napa nggih? Niki Mas Dar wingi ya anake melu halal bihalal. Kok halal bihalal? Buka bersama. Mboten adat lupiane nek kali ibu kan napa sithik sok disaruwe. Nggih. Kali ibu kan napa ruwen disaruwe. Nek galek karo bapak ki nek urung kebangetan biasane rak mboten didukani. Nggih. Lah dados terus lengketipun kalih Kang Rama menika nek ibu kan biasane mbok ra ngono to, Nduk. Ngono to, Nduk. Lho, nek bapak kuwi nek ora kebangetan adat lupiane wis ben jenenge bocah. Lah Nggih. bocah dadi rumaket kalih bapak Mula menika. sok-sok menawi ibu nyeneni anake, wah bocah jajan terus. Ngoten kudu dicek dhisik. Kok Nggih. iso terus jajan ping pira to hitungen to, Bu? Lah. Bareng diitung ternyata sedina gur ping 3. 3 udakara yang dihitung sak jam kan 3 jam. Nggih. Masih ada 21 jam yang Nggih. dia tidak jajan. Lah. Ngono iso diarani jajan terus kan mesakne bocah. Mesake, wong wedok ki hiperbola kok senengane. Nggih. Pancen di parabola niku pancen. Lah kok kowe ya seneng dadi wong wedok. Nek Dik rangkung kersanipun nembang Anu ngoten. Mas, selindro menyuro. Coba nduk kene nduk rangkung iki. Ayo sayangku, Dik Tenan kok, ini rangkung, nggih, nggih. Dik kembar dampit. Nek dhewe ki ya kembar ya, Lek. Kembar damput nek. Sing damput ya kowe kuwi kok. Apri kejem tenan. Nek karo aku gak sio banget lho. Niki bodo iki ora njuk ngapura, Sudyapa, njuk ngapura Sudyapa. Dosamu ki akeh ketoke guyon ning nakoni atiku terus. Lah piye lah aku Sing bodo. habumi nanasmi lho Gusti Allah ora paring Aku ki ora njaluk ngapura ning bodo rak ya wis ngirimi kowe teh, gula, roti Roma kelapa. Ya selayaknya. Roma kelapa ki sak blarake sak bajing-bajinge tak katoke lho. Elek tenan. Atine reget to. Mula wong jodok anu kenggo karo casing. Ayo nduk rangkung Ditakoni Mas sik Tomik. coba. Ditakoni Dik rangkung kelas pinten? Kelas kawan. Kelas kawan. Putranipun Bu Kesi napa Pak Yoyo? Kali-kali he. Oh, kali-kali ye. Ya, pinter ta. Nek ibu niku galak mboten? Nggih. Bocah jujur. Bocah jujur, Mula Pak. mboke nesu ki randang adus to. Randang adus bocah randang adus lho. Sak magrib randang adus karmu piye? Bocah ngalih karo nyanyi. Buto galak. Nyanyi kok. Mboke galak ngono. Mboke langsung wow. Nggih. Oh, lah. Niki badhe nembang napa nyanyi napa Dik rangkung? Semarandono sik lho, Nduk. Kae. Kula rangkung. Kae. Nggih. Nah, kelas 4 SD, kelas kawan SD lho. Aku dhisik nek kegodho kahanan ya mesti ya pinter kaya rampung ngono. Kabahe kahanan. Wong aku sehari-hari daily habitku kuwi wis kaya nggon seningkungan seni lho, jas bisa. Salahin dadak kenal RRI barang. Iya, coba. Burine. Ki mau ya wis geger pengen mayang barang lho. Nggih, mari ki Dik mayang. rangkung. No. Ayo, Duk, coba rangkung Basundari. Kula rangkung Basundari mapan ana karanganyar Jaten Kalamon desane yen to bapak kula dalang yen ibu waranggana simbah aneng tulung agung ugi lenggah aneng blitar Potangan
untuk rangkung Basundari. Titi larase wis pas lho, Le. Kali karo sensus kok ces iki. Kok sensus piye? Sensus Lah, apa? Simbah ten Blitar ten Tulungagung, aku ning Karanganyar ngono iki. Pak sensus. Jujukno malah kleru Bapak Dalang Ibu Waranggono, jujukno ora Mimin Buto. Aku jero wis kratapan nek tak semene iki lali. Lho Mbah Kakung Blitar kan Mbah Sukron. Rama saking Pak Cahyo Kuntatin, nami Tulungagung rak saking Bu Kesi. Lho rak ya bener to. Silsilah keluarga iki lho, Le. Aku kan lebu bulek nok, bulek saka Klaten. Bulek. Besok kon bapak kon ndamelke apa jenenge cakepan sing anu bulek Klaten ngono. Kuwi Pakmu cilik, Nduk. Beli. Pengen dalang mboten? Dalang. Nggih. Kidang karo kidang ya ning kono ya. Nggih. Siap? Siap? Oke, nggih. Anu Mas, napa nika mikat manuk mangke sirep kajenge dialog kidang lanang karo kidang wedok. Lanang Oh, nggih. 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 Mangga. Ya dalang sik Antarane. dirangkum. Dek, ana apa masih? Infone masih? Aku seneng urip ning alas Wisomarta iki. Hawane adem, angine seger, isih akeh tanduran sing ijo royo-royo. Tur banyune bening, seger yang diombe. Bener masih? Mula aku karo kowe iki kudu bersyukur marang pangeran. Mergone wis diparingi uripe sing nikmate sing kaya ngene. Lah carane bersyukur piye, Dik? Oh, kamu nanya. Kamu bertanya-tanya. Kamu mau tahu model rambutku model Loh, apa? apa kuwi? Hihi, wong edan. Aku kuwi dudu wong edan nanging aku kuwi kidang. Oh iya, Ding lali aku. Hehe. Carane bersyukur kuwi awak dhewe kudu tumindak sing apik lan aja nakal, aja nglarani saatine sapa-sapa. Paham? Oke, siap komandan. Ayo, saiki awak dhewe dolanan. Bocah kendel niki pancen. Kowe kudune nek iki kan critane kidang. Kowe iki terus dadi wayang mung dadi kidang ning ngene kan lho. Kidang tantrum. Kidang tantrum. Nek upamane ngono ya apik lho niku. Lho. Sae lho. Sekarane tungdet entak entak tak tungdet tak entak tak. Sapa bar kelurone mboten mawon. Ayo kowe kidang tantrum kan. Ora perlu kasar-kasar gerak sing alus wae kan Iya, kidang ngene. alus ku enten. Ayo coba kaya apa Mbak Mimin yo. Iya, Mbak Mimin. Ya. Ayo kene mrene Kak. Apa? Ayo Mbak Mimi yo kidang yo. Gur mergo TikTok tantrum lho Mbak poco-poco aku. Ayo Mbak Apri, ayo. Ki ana kidang apa kok ngono? Iki kidang setelan kok. Sampun. Kidang kok nganggo apa dribble barang. Walah. Sampun Cahayu. Sampun, nembangipun sampun apa melih Dik Rangkung? Sampun. Sampun. Biasane bar iki mending karo Budi Mimin disangoni sama. Disangoni ya ora apa-apa pitra kagelah disangoni. Budi Mimin ki lomo kok. Kuwi detkas. Ora dekas. Pinter ya sayangku, cintaku. Pinter ya, Dik. Iya. Salim karo matur nuwun Budi. Ayo matur nuwun. Kusik.
Kok bapak ra ngekeki? Sing ngajari mbokmu meneh. Ya kok lek medhun ngono. Ora saiki ra iso. Sing ngajari sapa iso kaya ngono kuwi. Engko ndak lali dalane ya nduk nek engko ya no. Kowe bareng cedhak karo Mas Taslim nek malih kaya ngono. Mas Taslim. Bapak entek-entekan lho tulisan nduk iki. Ngono aku lek ora ngenehi anak ya wirang ngono. Oh, mengko dadi ngutang kok. Ibu ya, Ibu ya. Kah? Wis ora samelu nek ning Medion. Lho duwe pakmu karo 5.000 tok lho. Yakin demi Allah ora percaya. Kowe tegel 5.000 kabeh lho, Purun. Apa-apa. Nya. Wae. Kabeh wae. Oh, kuwi bareng ngono malah kaya kotak amal kuwi malah. Pak Cahyo ngopeni 2.000-an ki apa ya nek ning Bogem kae ya, Le. Ya maksudnya mengapresiasi lho, Jos, menghormati. Lah iya nyepak. Parkir ini nggih parkir. Nah, Atur nuwun nggih, Dik Rangkung Basundari, Dik Kembar. Ya ngono kuwi jane bocah kuwi bocah lugu. Mergo sok ngerti dagelan sing njaluk dhuwit teng dalange. Akhire niron mula lek mbanyol teng panggung hati-hati lek nek cah cilik. Akhire jenengan kena 100 to malian ngono. mboten napa-napa kula remen. Wong ibarate anak kula nek gelem dimong pun sak menten iki. Kowe remen to nek karo cah cilik njaluk Dik Le njaluk adik Mbah Imin Le. Det kas lho tapi. Itu ora det kas iki diparingi sisaning det kas lho, Bri. Det kas tapi. Ceritane ngeten lho Pak Kangko. Pak. Pak Yoyok ki adine Pak Kangko lah. Bacutan ki mah lho. Lah nyambi ki lah. Pak Yoyok ra rajine Pak Kangko ya bacut ke sensuse rangkung mau. Kadang ora udu nonton wayang. Lah yo, lah kan iki yo sensus ya ora apa-apa ta, jek bacutane nduk rangkung mau. Lho jenengan tase ya tas kakung ya Pak ngono. Nggih, Kakung. Oh nggih. Dados ceritane kula kali Dik Apri niku menawi pikantuk saweran Kang Tresno ngoten diklumpukke. Lah terus bendarane kula to dados nyon sewu nek enten kanca seniman kagungan kersa ngoten kok wis jikukke kasae Lek. Dadi enten cah cilik mesti jenengan gemati nggih. Nggih kadang kala. Nggih. Terus misalnya enten tilikan rencang ngoten niku Mboten lek jenengan gemati no pancen kanca-kanca pengrawit takon ngejak anake kabeh lek foto kalian jenengan. Mangke sampeyan iso dadi sinden sida ludes. Lah. Mboten niku pancen pun diplanning kalih genduk ngoten to, Kang Nduk Apri niku. Oh nggih. Oh berarti dermawan genduk niki nggih. Mboten patek. Ide kula niku. Anu lho Bri tak total 350 lho kasih. Pembukuane iki. Nek mboten napa-napa wong jenenge tabungan dinggo jagane kaya poso ora ana tanggapan tak pun duwe tabungan bersama, kayak sembakonan. Dari hal-hal yang kecil menika ternyata dalam situasi kondisi yang darurat iso dimanfaatke. Kowe nggae operasi yo kena kanggo sik lho, piye ora? Apa kae? Oh, ya kowe nggo BPJS tok ya. Detarisan. Bareng nesu iki gedhe suarane opo. Alhamdulillah semari ya nok dongakno ndang ispan pulih wis nyambut gawe neh. Nggih kula nggih ndedonga sehat selalu nggih. Menika mbok menawi menika pepenget saking Gusti dumateng panjenengan. Supados ngertos dumateng margi ingkang utami ngono nggih. Margi sini. Margi ingkang sakleresipun ngoten lho. Alah sakniki pun mentel, ndek wingi bar operasi niku durung sadar kalau Dik Apri nek enten luputku njaluk ngapura ya, Dik. Nek sadar ya ora sudi ya kan. Mergo bius kok mergo. Karo bius kok. Aku njaluk ngapura. Bukan sini lho, jarine kula wingi lak operasi mergo nyepot kuku niku kan mboten sadar to. Kula mak biar tangi nangis niki metu-metu luwe ngoten. Jare kula muni, Bu Kesi matur nuwun ya aku sayang karo sampean. Jare muni ngoten niku. Monggo sakjeke kula mboten nate omong ngoten niku. Berarti kowe kan ya dari hatimu. Ora sudi aku gak tak ralat. Jadi wong lambrang kok pikiran wong lambrang kok. Mbak Triastuti ngancani Mbak Mimin Nabi. Mbak Tuti. Iya, iki lho. Enom berdasarkan tanggalan iki kaya ngomong kridane. Ayo ngatasi kok tampil telu kok lanang kabeh. Kula wedok Pak Yoyo. Oh putri nggih. Asli. Asli nggih. Biasa Mbak Astane Mbak Rak iki mung 30 gram iki 80 wis santai. Biasa ya Astane rasane. Niku Mas to? Mas, masuki min. Alah. Menika wonten live streaming Kang mirsani sekitar 3.000 lho niki wau terakhir kula
apa cek sing mirsani saking live streaming. Live streaming. Nggih. Luar biasa. Nggih, matur nuwun para subscriber Kuntadi Channel yang kepareng tresnani dumateng kula sak kanca Madangkara. Nggih. Sobi gentos laras pelok Mbak Tuti anu nggih napa niku sambung wanci dalu. Siap. Wonten piyayi Surabaya ingkang wiwit wingi nganti kesupen dereng kula aturaken. Nah, nggih, Pak Paris Sugiono. Ingkang kripto janipun Bapak Sukron Suwanda nggih. Nggih. Sambung wanci dalu. Nek pamawa sing kripto ki cah-cah Gen Z ngono judule VCS ya, Pri. Apa tuh? Lah kan tak telepon wayah wengi to kuwi lah. Nek cah saiki kan basane disingkete VCS. Apa? Lho ki sambung wanci dalu mau. Duduk. Visi lak video call iki lho. Anu silaturahmi. Niate silaturahmi perkara mriku pikirane ngeres kan mriku sing ngeres. Niate kan silaturahmi. Lah guyune banter banget iki kerep lakoni. Oh, Cak bagus to. Mangga, ndak Tuti lah sinden Bang Telon. Kok Bang Kelon? Lah wulune pirang-pirang warna. Rambute to. Ana coklates, wis sulak putih karo ireng kok kaya kucing Bang Telon. Kok kucing barang to? Trik maneh Apri. Kan nek yahene kucing terae. Sing bawa anu bertiga lho, gentosan to. Kucing nek kula mesti bakoh no. Oh iya. Pede. Ya Mbak Tri. Mbak Tuti suwi-suwi suarane kaya Bu Sunyani. Wah. Napa nggih Pak? Iya. Sunyahnya. Nika legend lho. Oh nggih. Berarti kula suwe-suwe mengke dadi legend. Nggih. Legen. Legen iki. Legeni omben Pri. Gula Jawa. Kowe aja ngentahi wae, legeni omben lho. Iya. Tuwak ngono kuwi lho. Legend. Berarti aku mendemi. Legend ki diwaca tulisane piye? LEGEND to legen. Kuwi mendemi lho. Nanti. Kang Mas. Oper Mas Panut, Mas. Kula. Prandene nggih ta Panut to? Iya. Panut. Oke. Prandene. Ngapa lho? Jare Panut lanang dadi wedok eneh ora. Angel. Kodame metu. Udara nasik Mas Imam. Mas Imam aku mbok diobrak-abrik to, Mas. Imam edak-edak nyekeli HP. Aku obrak-abrikan, Mas. Kok pengen dirudo peksa ya aku. Sama ini kan ngobrak-ngabrik Pak Bos lho. Pak Bos. Sama ini kan ngorang-ngarik Pak Bos nih kalau kan gani ngorang-ngarik sinden niku. Pak Bos sing niku lho. Sing kae. Iya. Coba to cedhaki to. Sing niku lho. Sampean cedhaki coba. Sing wayah ini kan biasane ngono kuwi. Ane tuwa ngono. Ya ora apa-apa sesekali tuwek karo tuwek ya. Mau Ya nak, Ces. Prandene maksud syukur jebane Mas uga nanggepi. Monggo oper Bu Chandra Sulito. Ayo. Iki Bu Chandra. Bu Chandra laki yo. Brahmawa. Hayo to sambung rasa. Angger jane
suaramu bener Ale. Kan kowe iki yane bergas-bergas ya iki. Iki kan tentang percintaan. Tentang. Nah, dadak diajari Birgita maksudmu apa? Maksudmu apa? Ngecek iki ngecek. Kowe rong mletek dadi sindani lho, aku wis mumbul jeneng iki kok. Ngandani kok batere kaya ngono, ora nggo sisa nyepelek streaming lho sak alam donya. Iri karo sampean iki. Kewanen. Aja ngono Bir, piyai mumpuni. Lah, nggih senior lho. Etikane ra ono blas. Apa aku sak goblok-gobloke sinden? Jaluk ngapura Bir. Kok banget. Lah kowe iki Brigita ngerti nek jane ngerti nek kowe iki ora goblok kok, Lek. Ketul kowe iki. Loh, bukan tidak bisa kadang kan ya wong kanggo lali ino apes to, Jos. Nek bukan lah ya lek lali kan dielekne ya bener to. Nek kan boten lali. Bir. Aja kemewat kowe, Nduk. Aja Jaluk ngapura Bir. Kowe lho jenengku tak gedhe-gedhe tak agul-agulke. Oke sing karo kowe dak siya tak bela. Ning nyatane kowe mah kok ngono dodos kok mburi. Waduh. Senenge kok mburi ya. Lah nek ora kok ngono ra iso kowe. Lara kowe kok malah. Nanging wanci dalu. Aja kok rinting Mas Dar nesu kuwi kok. Ya kira nyepelekke. Tan ana ingkang ngrubeda. Aja kae kowe wis banter nyepelekke tukang sone. Lah nggih nyepelekke. Kaya anu dadak apa namanya? Tambah. Ngono ki ana werna loro. Kurang banter kan apa ora apal ala-ala. Lah kuwi pancen bener kok nggih. Pengakuane Pak Marno nggih ngoten niku. Pak Marno suwanten niku kok mboten metu. Lah niku ketoke guru umi mboten suarane. Kok nek nada dhuwur tekan mikir dipateni. Nyuntak tresno nadyan mung srana piranti. Kabarmu Aja ndhisik Tik, dosa diamuk ayo. Aja ndhisik Tik. Mosok pinter kula dhewe monggo bareng-bareng kok. Ya ora. Lah mboten. Ayo aku pinter, aku sukses, aku kancane kumanan apa? Wis men pen Ya ora kabeh. apa-apa, gen Oke. ngerti. Sing bergaringan ya, Mas. Sing monggo Mbak Tuti. Ayo sik dirungokke sik. Sing Lho gedhe. sik anu putri no sewantene. Sing gedhe pa ngapura. Ya jawab jan lho, pengen mirang-mirangke kula apa pancen kagum kalih swanten Lho kula. iki hormati. Kadenge kita romantis lah piyai putri suara keindahan kaya. Sindan nek ra kuat larase kok ngelar gulu. Monggo Mbak Tuti. Alah, Ayo Mbak Astuti. Mbak Tuti. Sing gedhe pangapuramu Kang Mas papujanku Sampun
Mbak Tutik karo Dek Apri tak culke tekan gone ya alhamdulillah ya jenengan. Mangkane kula pancen mboten nyuwara nek kesempatan. Soale ngene Nduk Apri Mbak Tutik kula kan badhe hijrah wonten IKN. Dados mriku kan nglipur para sing bangun infrastruktur wonten IKN. Arep dadi bekantan iki lho. Ora, arep dienggo tumbal ning kono. Lah dadine aku bekatan ki anu lutung kae iki mriki. Dadi aku nek ning kono kan ya jenenge rapopo ya ora. Aku tatak terus nek ninggal kalian berdua ning IKN. Ya sama tinggal saiki rapopo. Ya kok sik Mbak. Rungono sponsor kok. Ora tetek iki piye. Maksane mbok tinggal ngono terus. Awak dhewe ra iso ngono ya. Kaya iki mah ya wis do tekan. Ya kowe coba. Sampean coba. Mendah boyo yen to sida urip lan handika mesti bagya mulya terus lahir putri Sulistya terus bisa nyuwara dika kang wedok Sembah nuwun Mbak Trihastuti. Terima kasih Mbak Tuti. Sama-sama. Alhamdulillah niki Mbak Mimin Mbak Apri dipun panto kalian kadang kula sepuh Roko Mas Mayor CPM Mujito Puspomat Jakarta ingkang kala wingi sampun nimbali kula sak kanca wonten Ponorogo. Kanthi dawuh alhamdulillah Mas nderek mirsani saking Bandung. Nembe njenguk anak wedok teng Telkom University. Salam hormat kagem sedaya kru. Nggih matur sembah nuwun. Ugi saking Pak Leipun Mas Setyo niki nembe kenalan kalih kula kala wingi ning sampun akrab kaya dulur menika Pak Benjo bakule mentok selira pemberani. Ugi kepareng nyimak. Insyaallah benjang ugi kepareng wayangan. Sembah nuwun, sembah nuwun. Nggih. Pawenten pamundhut anu
titipane anak putu. Nah niku. Oh nggih. Mumpung raka Mas Muhammad Taslim menika wonten. Muhammad Taslim. Mangke bibar menika wonten seniman ingkang badhe gabung. Ngaten. Menika Mas Marsudi. Oh nggih. Nggih menika pakaryanipun cacak lumpuh. Cucuk lampah. Tasih lega apa kon tertono? Tasih kan sik ngarepan lho Le. Oh nggih. Ngentosi rumiyin Mas Marsudi. Monggo Mas Taslim bawanipun. Kita amung acos peling yo kalimput marang turunira kang nyambung kewajiban kang satu ngupakara murid becik mamarti kautaman mamre bisa tulus rumaksa titipan ngira anak putu pinuti mureh lestari payu padha nindakno Monggo sesarengan. Ya. Kemari
Matur sembah nuwun. Raka Mas Marsudi tasih lenggah. Mas Marsudi tasih. Nggih. Ayo Lek Marsudi. Biasanipun iringanipun serampat. Oh, ngaten. Nggih. Nggih. Ning tasih lenggah nggih? Tasih. Oh, nggih, nggih. Ayo Lek Marsudi. Ya Masku. Monggo serampatipun Mas, ya kangge ngurmati Mas Marsudi. Yo. Jenjing Pak Marsudi. Sini ta Lek. Jenjing Pak Petro. Nggih. Ngapunten niki namung latihan. Penari senior menika wonten Mboten. papan putih man sanding cekluk. Mboten, Mas mboten, mboten. Marsudi sanding cekluk Mas Marsudi ket aku urung muncul to Mas sampean wis. Nggih, wong growong geblasok ngono ae. Nggih. Nggih. Lho jebule daleme mriki to. Asli kene ngasih ke musuh. Oh. Istilahnya kene mergo nyakon joyak-jak bang becit. Oh, alah. Ya iya ta. Iya ta. Wis ra kene nyang tangkel ke sepene udian ngene. Piye? Pas nyang tangkel nggone Mbak Restami lho. Oh, banjir. Oh, banjir. Banjir le nyanyo karo kowe kae lho, Nok. Oh, iya. Tas itu nyucuk mah harus gremen. Malah renang, cucuk lapar malah renang. Ngatur ki apa Mas? Bawana ta, Mas? Dene kemawon kula. Yo seriuning mawon. Oh, serius. Ning. Sing do ngantek nduk winong ki nek iki mana dikancani ya, Nak. Kancane nggih, Pak, nggih. Ya. Nduk winong-winong. Ya ndak winong, heeh. Nggih kalih banjir nih kok. Kok ya langsung mloho, Mas. Karo kancaku ngono wis penak to kok. Kalih Mong padha le guneman kok le natoni miriske mencabik-cabik ati kalih rencang kula wis penak wis mudeng. kalih rencang kula. Wong Jawa ki mbok sing rada semu. Lah piye? Kok terus banci. Lah Mandu. lah iya. Kenyawandu sisanan buta. Mbak kalih begenten kalih. Kok begenten. Kena Enak Minang. Sana Pak Marsudi no. Men sampean iso tepung. Kula ben wonten dalipun Bu Kesi Tulungagung kalian Pak Wahyu Jodipati. Oh, Pak Suwan Ayu mriko. Nganjuk. Nggih, Oh, nganjuk. penate. Niku Mas kula. Oh, ngaten. Nggih. Nggih. Ini sakmenika pun bubar. Oh. Radionipun sampun Mboten tasih kok. Oh, tasih. Mung alih-alih Alih frekuensi. frekuensi, Nggih. nggih, ngoten. Menawi rumiyin menika 106,1 sak menika 106,6. Oh ngoten nggih. Nggih. Nggih, leres Nggih. nggih. Wah, hafal. Kok persa ta, Pak? Lah tak apusono yo ora ngerti. Ning leres kok 106,6. Nggih, leres. Monggo Bapak. Putri kang sulistra warni Sriuning mustika tu
moe kat mau kok ngasih aku guyang-guyui ngopo ya, Mak? Bocah nyekel apa-apa ya iso ya, Ces, bantu sapa-sapa. Kok pengen joget? Oh iya. Iki ning areane kok. Lah ya sulak. Putra Kanjeng Sira lawe dok prangkong bojona Wiratmaya tan wurung Sri Uning gugur dadi mustikaning bangsa Apunten Mas Watene mboten sae. Wah, mboten. Santai wae, Mas. Aku suarane bosoke pede kok, Mas. Aku yo. Aku Nek kowe ono nangkil dibayar. Titilaras wong titilaras ra mudeng, suarane bosok ning aku yo pede kok. Kira apa ya 6 yuta. Alah ya. Info saka sapa ya, Mas? Kok malah musike rego kok rolas kok tak obrake 6 yuta. Ora ya. Dhewe gek 150. Ngono gene karo aku njaluk 15. Lah nggih to. Yang Lah beda kota lho, Mas. Beda kota lho, Mas. Kaya bis ae. Monggo kalian genduk wintang wintang. Lek maksud di sing beksa. menika mangke anu sragenan. Oh nggih, sragenan. Nggih, siap. Sip. Ya dikendangi cara tulung agungan sik terus ragenan sampean sing beksa ngono lho, Lek. Marsudi. Wani pira? Kene ndek desane jenengan lho. Pun sing nyekar dengan Mbak sinten? Mbak Winong Nawangse. Kula mengke tak joget mawon. Oh, Oh, ngoten. Nggih. Kersanipun wonten perpaduan joget kalian nyanyi. Oh iya. Nggih. Kolaborasi ngono ya, Mas. Iya. Sriuning mastika tobat lagu tresna mring sabaya pati Wiratmaya putra kaya nganggus rasa
nuwun sanget katresnanipun. Ngapunten. Mbah nuwun Mas Marsudi. Mbah nuwun Mas Marsudi. Mbak Mimin, Mbak Apri. Nggih. Bila ada sumur di ladang, bolehlah kita menumpang mandi. Alah. Bila ada umur yang panjang, insya Allah kita berjumpa lagi. Matur sembah nuwun Pak Cahya Kuntadi. Sehat-sehat lancar ya Pak. Kanca-kanca macan. Nderekake keluarga besar FKUB ing Teras Boyolali, mugi-mugi tetap kokoh menjalin kerukunan untuk kejayaan NKRI yang gemilang.